Iya lelele lalalong. Bintang tamune ndi, Truk? Ya Mbak Apri kalau Mbak Mimin perdana karena anake dhewe. Ya. Nuwun ning kene iki nyenengake bintang tamu selalu meriah, selalu sing apik-apik. Iya. Sugeng dalu Mbak Apri lah Mbak Mimin. Yo. Cek bergas ora marep macakne yo cek bengesan. Mripate ya ditetesi Alteco ben ra keset. Siki kencing Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagus. Lah kok saya esuk saya ngebas. Kene iso melek genong. Lho niki nek saya esuk ku keterak srengenge malih lanang. Iya. Kanca-kanca entuk tombo tenan suwe ra kepethuk karo panjenengan sak kloron. Lah pancen kula nyen sewu kok mboten kok sombong pancen jadwal kula kurangi. Piye jadwalmu? Jadwal manggung kula kurangi mboten kok dilarang menika ya. Lah mergane ngopo kok dilongi? Pakne cacah nggih anu rada sudanen bune ngono. Oh, pakne mleh rada sudanen bune. Bojomu. Bojomu. Kuwi ya bangsane wong. Gendruwo. Ya dijogo kesehatane bar operasi barang ya Mbak Apri. Bar operasi miom. Apa? Kok miom. Operasi kok miom iki sing dijogo apa? Kandungan apa ndoke janjane? Miskram deh. Wonten benjolan kecil yang harus dihilangkan. Iya, benjolan kecil. Iya. Berarti cek utuh loro apa tambah 5? Nggih saknipun balik utuh. Oh, balik utuh. Iya. Hitunganipun nggih kersanipun saged ngabdi marang budaya. Oh, nggih, petenan. Ngeten iki kula jane ya nek kalih jeneng tak jebarke serawung. Oh, nggih. Perkara etungan rak nomor sekian diparingono akeh. Ya ora mesti cukup. Iya. Sithik ya ndelalah berkah. Oh iya ngono. Ikhlas wong seni iki kudune iki ngono kuwi. Serawung nomor 1, nomor 2. Ya serawung. Lah ya nomor 1 serawung nomor 2. Ya serawung iki kan nganggo lantaran. Oh iya Jan. Arep ruwet iya Jan. Piye? Lantaran iki apa to, Le? Lantarane kanca dikabari. Nek wis nyambungke nyanipun Pak Dalang Pak yo. Piye? Ra tekan kene. Oh iya kok jenengan mriki ya kanca akeh ya kan. Bergodong. Pengen do latihan gelungan dereng kula ACC. Lah kan gelungan piye rambut cekak kaya ngono kok kan gelungan. Iya. Ki sing mirsani ya Cik lho. Tasik kakek menika, Mbak. Ki mbahku saka kidul, bae anak lanang Bima ya Cik rawuh. Omong saka kidul adoh saka kene arep 7 kilo lho, keroyo-royo rawuh. Ono. Nuwun Mbah Kakung. Iya ya. Sugeng mirsani. Mat-matan wae ya Mbak yo. Mat-matan. Betul lagi neng Demak wis ping pira iki? Kathah. Oh, dulu pernah. Nate. Sapa kerepe sapa? Riyen terakhir ketemu mriki kalih Mas Bambang Wiji Nugroho. Oh, Pak Bambang Wiji. Ana mrisen. Pripun? Ana mrisen. Terus Pak Sigit. Oh, Pak Sigit. Ning ndi Pak Sigit? Wonten Gunung napa pundi ngoten nggih kula. Gunem, Rembange Gunem. Mboten iki kalih Gen. Patung blimbing nika mlebet ajeng Pasar Bintoro nika. Oh, depan kabupaten. Oh iya. Terus apa neh? Anu Pak Seno, Mbah Narto. Lah jare kabare arep nganu entuk job karo Mbah Narto barang. Oh, Mbah Narto tambal ban. Lah iso dandan ayune kaya ngono sinden 5 ki nak tanding Mbak Apri, Mbak Mimin iki jarane apa-apa. Lah nek Apri bar mlugu dandan, lah nek mriki ajeng dandan anake nyer. Dandan bapakne wiluwi. Oh, ora nek sing gantu. Dandan lali rung dingejangane. Dados wong wedok iki pancen rekoso. Nah, iya. Mungkin secara fisik kuat laki-laki, tapi secara psikologis lebih survive perempuan. Oh, ngono. Karena wong wedok iki pikirane akeh, iso dadi manajemen, iso dadi akuntan, iso dadi pekerja sosial. Lah iya bener. Kudu ngomong rasa sabare sing ora tanpa winates. Nek ya ketanggur nek sing lanang pengertian sing kaku apa wong bruk-bruk apa kabruk-kabruk apa rasar ora beneran. Wong wedok goreh. Nek sing ra kuat mentale dadi njaluk purik lan sak piye. Lah niku realistis. Terus untuk menjaga hati seorang wanita agar tetap nyaman dan lemah lembut itu kepiye? Ya mat sinamatan mong tinemong. Ngono. Yen nalika sing lanang lagi duka, sing wedok kudu kepiye? Ya kudu ngredem. Dadi banyu no. Dadi banyu.
Ibaratnya wong lanang lagi mantuk kerja, hawane nesu, tekan omah wong wedok kudu kepiye? Mesem guyu nggak mikir unjukan. Ngono. Perempuan yang buatkan minuman di pagi hari apa meneh awan ning nganti ikhlas menika ganjarane kaya khatam Al-Qur'an ping 3. Oh, berarti nak wadani wong lanang kanthi bener lan becik kuwi padha karo khatam Al-Qur'an ping 3. Ping 3. Ah wi rungokno wi sing sinden-sinden kuwi. Ngono kuwi. Kuwi nek sing dibojo sah, lah nek sing bojone rasa. Ya niku rasa dirembuk. Rasa kok dirembuk ki piye? Lah piye wong saiki kadang iki luwih nyaman ngopeni bojone wong lho iki. Nyaman kan sesaat. Ah iya. Tur delian. Nah. Arkoso. Niku ora golek tatangan le delian to. Nah. Nek kerasa kasih dia milih bojone. Nah iya. Timbang delian al wong ya nek iso ya ditembung sisan. Rasa. Kok murka. Ora jenenge iki men dirungokke sinden-sinden kaya Mbak Febi, Mbak Yanti, Kamurni, Yayi Galuh. Oh Yayi Galuh ora, Yayi Galuh ora, jomblo urung rabi, heeh. Mbak Vita iki kan wis pernah menikah juga. Dadi men piye carane ngopeni wong lanang sing bener lan becik ngono kuwi. Semuanya punya treatment masing-masing pendekatanipun. Oh ngono kuwi. Mboten sami. Iya nah jan. Ya Mbak Apri masih sehat? Oh masih. Wetenge wareg. Oh, wareg banget. Lah madang apa kok wareg banget iki? Mangan bojone kakane. Maruto. Pengrawite bergas-bergas ya toh. Lho ana sing lemu bagus, ana sing ireng manis ya toh. Juragan Malang ning kene ana. Sinten? Kuwi Mas Darto kuwi. Oh, nomor 2 sebelah lah. Kuwi Mas Darto Juragan Malang. Lho, duwe son barang cek Juragan Malang, dodol es krim Mamayo barang lho. Pengrawit iki ngene iki gur-gur samben ora nampa bayar ora apa-apa ora ya ngono to Mas Darto. Ini seneng kok nggih. Wong seneng. Ya iya. Luar biasa. Alon-alone ya, Mbak. Kalau apapun geratak-geratakan sakniki ya salin rasa. matan. Awit sore nganti ya niki mau ki iramane sesek terus, power-e kenceng terus. Kaya semengko ngoten nggih. Heeh. Lah ning nak ngene iki mergo apa? Nak ora digregetke kok mburi lan penonton kok dadi ngantuk. Nggih. Utamane iku faktornya itu di dalang. Nak dalange greget awet sore nganti esuk nganti rampung. Kuwi mesti mburi nyetrum. Ning nak dalange lemes ya to. Mletre mengki. Nah iya, ngono kuwi mau. Ya. Ajeng nanjake sinten iki napa Mbak Apri napa Mbak Manut. Lon-lonan sik. Nah, pelek-pelek. Mat-matan. Iya. Kunjuk karo Apa ya? petani-petani, kanca tani sing mapan ana ing desa kuwu kene lan Sumawara Mbah kiwa tengene. Iya. Manut sing nembang Mbak Apri, boleh. Napa sinden nggih kepareng? Iya. Oh, Mbak Vita ajeng nyanyi, ajeng kanca tani yo lala. Iya ya. Sesuk nak arep skincare takok Mbak Apri. Wah, skincare jos. Apa Mbak skincare-mu? Anu, skincare wajah iki. Iya. Aku nganggo menek kan nganggo alami to, Le. Alami. Apa kae? Back to nature. Back to nature. Back to nature. Nak sampean Mbak Apri. Kula sami kali Lek Min. Apa kuwi? Ngangge alami, ngangge letong. Ngono kuwi dirabuk. Apa iki? Anggo air wudu kok air wudu. Wudu. Ya, iki Mbak Vita ki pore juga siang malam tanpa henti jan. Resepe siji jarene nek ben iso awake sehat terus. Apa resepe Mbak Vita? Ben awake bergas terus resepe apa? Resepe niku nganu. Apa jane? Kok Joko lho. Piye to resepe ki ya minuman. Minumane apa? Jamune? Ya jamune ki serai. Serai. Terus karo endhog. Endhog. Nah didadekke sisi diublek ditambah letong. Lah ditambah cecak 3 dina kae to. Nah dadekke siji terus diombe. Iya. Iki sinden apa sirkus kok. Dadi nek sinden ki nek pengen suarane awet, nek bladegan ngene iki rak mayar ya, Lek. Sing penting aja kumpul bojo. Oh, tenan. sinden suarane ben awet aja nganti Kumpul bojo. Lho rungokke. Kok iso ngono lah kok terus nak bojone gliak-gliak kepiye? Tumbasno. Oh, ngono. Sopi akeh. Oh iya, shopping. Ning kan bayar. Lah nak golek sing dibayar gede piye? Nak bayar nak ra ndidit terus piye? Utang no. Lah, Nek pengen golek sing dibayar, dibayar kok malah.
Iya. Ngajak gelut. Penting aja dahar sing peliket, bedaran sing peliket. Oh, aja nganti dahar-dahar sing peliket. Nak peliket marake. Nggih mboten tecuanten mboten prayogi kados nongko. Oh iya, Ngaten-ngaten niku buah-buahan sing peliket. Iya. Wah, disugati pokmi to. Iya, Jan. Pokmi lho alah. Piye iki panyuwunanku dipinangkani tenan. Memang nak wengi aja neko-neko, mie mawon wis seger. Seger. Heeh. Kapan bertemu lagi Mbak Pri Mimin? Lah ning godawon jenengan. Ya iya, selone kapan to? Anu jenengan. Iya. Sida Mbak Pita apa dirimu? Mano dibawani sik ya ora apa-apa. Mbak Febi. Heeh, iya. Oh iya Mbak Feb. Nah iya. Mbak Febi dulu. Ki ya saka Kudus punya kota Kretek. Iya. Sinden kok ora ana sing ngantuk. Ora enek. Renteng gur turu. Kedep wis suwe. Ayo Mbak. Heeh. Mbak Febi dibawani ya. Ngono ki yo. Iki bojone ndak senenge ya Mbak Pri Mimin. Nyenengke. Duwe bojo kok ya jan marai seger, ning mripat marai padang, ya to ning ati marai ayem, ning kasur marai Anget. Ana yo ro. Ana lho sing ketegon bojo malah kemronggo atine. Piyai kok. Ayu cendek ipel-ipel. Iya. Nah, coba. Bawa Mbak. Nah, bawa. Karo ngenteni mine mateng sik. Heeh. Yo bajune ro mateng ya. Nah, yo. Yo alon-alon. Suara kok putih. Ngandel ora. Apa? Ya iki angger apa jenenge? Tandone gede, suarane mesti landung. Wong wedok nak tandone gede, Suarane landung. wah aku ya seneng cocok nak kalau gitu. Heeh. Wis ayu suarane apik, aku suka. Mbak Birta kaya suarane yo landung napase. Iya. Terus Mbak Tia Afi kaya landung napase. Mbak Endah Laras. Mbak Endah Laras. Oh, tenan Mbak ngano Cindy Sucipto. Kayak koncoku lawas kayak. Aku kelas 1 dia kelas 2. Mbak Cindy Sucipto. SMKI. Ya. Aku jurusan pedalangan karena jurusan tambal ban. Loh, tari mereka. Ayo. Kalian nggih SMKI. Jenengan? Nggih, tapi mboten tutup. Lo masuk kelas berapa? Apa tahun berapa? 2007. 2007 piye wis tuwek. 2007. Aku 2012 lho. SD lah. Pak 2007 tahun 2009. Alah diboi. Sisan 2020. Kan kula mboten lulus. Mergane? Lah kula meteng sik. Ono mate ya. Ayo bacotke. Ilir-ilir. Meteng paling gitok. Kanca. Gagasan anakku ki. Ana sing bribik tukang live streaming, ana sing bribik operator sound, ana sing bribik pembonang judeg. Apa dibribikan. Mbok ngono ya ngono to, alah. Mbok yo nganggo wayang. Iki mapan apa nang sak itu rasa bribik-bribik wis mesti ana sing goleki. Sopo? Berlian itu pasti akan dicari gitu. Oh iya, berlian emas itu kalau bagus pasti akan sampah pun tetap harganya mahal. Iya. Contohnya kayak Mbak Febi iki. Suarane apik mesti lagi kesengsem karo bojone tenanan iki. Neng-nengan. Bareng dilalem ngono kok terus ngono iki piye ta jajane iki? Ora lah aku yang guyu. Oh iya. Mbak Febi iki piyaine sabar. Sabar. Kalih bojone ora tau padu ki ora Ora tahu. Ya udah bener iki. Ora tahu, padu ora tahu. Lah wong neng-nengan kok kon padu. Neng-nengan maksudnya. Bojone yo ning kene lho Mbak Apri. Walah. Ben ngerti bojone sing ndi? Sing pundi? Wah, bagus gagah gede dhuwur,
Mergo diopene Mbak Febi. Sing pundi? Sik bojone kae. Lah, sing nggo blangkon Jogja nyekel Feb kae. Iya. Lah kok bojone tau wiling ngono. Rabi 5 tahun wis di anak 8. Sama. Iya. Ayo. Ayo. Parini ya narane nunuke nono kalese sambikala terus ne norane iku banyu Mula nama Ami dilekse ben ora kesleung, enggak apa-apa. Alah-alah. Mboten kesleung. Cengkok teh semen mapanke melih. Iya, angel lho ngono kuwi. Nak kleru luput dipapanke meneh angel lho ngono kuwi. Kayak ibaratnya kayak polisi tidur. Regel sithik ning nek le nganu atas-atas ora terus. Iya, mergo sekoke saking empuke. Ngono. Jajal lak sekoke ora empuk, angel iso glebak. Heeh. Ya, nanane. Wit sing Gusti kawula sing lungguh ning kae lho lawang ijo kae ngematke Febi mangan ora di stop blas nika anake oh anake kono ora ngematke mangan terus lho apa ora panas lambene jane kayaknya wong aku tuh dadi anget iya Febi menghangatkan iya terus kanca tani yakti saka guru negeri sikile ya karo dikempit ngono ben ketok anggun nah ngono nane uga bentengi langsung digarap cara jaipongan alon-alon. Iya. Slow. Nah, slow tapi pasti, pelan-pelan tapi menikmati. Iya. Nah, yuk kayak ngopo Mbak Febi? Yo. Kayak cinde laras.
sanggar ngene dat wis koyo kelayutan persis. Ayo. Alah. Kayak bapak. Bapak tengkleng ya yo. Sayuk rukun rame-rame. Ayo yo. Duh, janso luwes kaya ngono iki golane. Ayo, Mbak. Kudu sing kontrasepsi lho. Kok guyonan lawas tok-tokke ae, Pri. Sayuk rukun jan piye jaranane piye
Mbak Apri, ora kesengsem karo keplakane sing Jaipong. Bisa kaya ngono kuwi iso ngetutke solah lagamu. Lah nggih to. Lagi petuk pisan ke kok wis esuk apa lek jenenge? Anu terus templek. Templek. Antara niku karo sing kene wis kawin ngono lho. Kendangane ro jogetane. Kuwi Jek Joko kuwi, Jek Joko. Antara kendangane keplane kali jogete Afrika bae bokong iki golane. Iya. Oh, kuwi tenan Jek Joko, durung rabi. Masa ta? Heeh. Wis tau demenan tapi. Senengane ngono kok niku. Waktuku kecil aku enggak tahu yang mengil-mengil. Mbak Vita. Waktuku telah aku enggak tahu yang mengil-mengil. Sing dalam pikiran telah tahunya Sepotnya saya esok ngene-ngene iki malah gayeng wis ana. Iya. Ayo Mbak Vita. Sepotnya. Selamat pagi. Pagi. Iki sing dia nang jaban nang Mikmu napa to mikmu? Ora, anak buahe lek min iki lho rumah saku ngotong pop mie kok ora rampung-rampung to ket mau janjane iki. Laden yoga-yoga. Oh iya. Tak kira mau lho, tak kira teko rene iki arep tawuran apa piye digeren kok gerombolane akeh banget aku. Gumo jan bagus nek kok tim sukses. Iki mau coblosan to Teh. Ora, aku ki gur nggawa cah-cah ki. Gur nyepai mbok menawa nek yoga-yoga sing arep kilap aku ngono. Sapa? Kayak Jaipong. Sing Jaipong. Kayak biasanya sok demenan jare. Sing sekso ya Cek Joko. Oh, Cek Joko kuwi ya Cek Joko kuwi. Sing sempurna itu Joko. Sekso Joko, terus sing Jaipong Cek Joko. Kayak Joko kae. Lah kae sing akate Cek Joko. Sing gedor. Ya. Iki. Ose gampang kae Joko Kok Joko lho kok. Akeh sing Cek Joko bagus-bagus, keplakane apik, tangane prigel. Nah. Ora marai basah. Mesti basah. Nalika ngiringi sampean basah lan joget ki saking gregete. Terus keringetan kan dadi teles. Gobios. Ngono lho. Ngono to. Bener to Mbak Apri? Leres. Tak kira ki basah apane. Terus semboyane sing ndang Jaipong kuwi ngene lho. Piye? Nek nyambut gawe metu kringete kaya nampa kayane iki ora tekan. Iya. Totalitas. Aku seneng nek ngono kuwi. Iya. Seneng Aku sing keringet-keringet ngono seneng aku. Seneng iku mulih openi. sing selendang iki ya. Aku. Iya. Ngatur apa? Sing penak ya. Dangdut. Nggih. Dangdut. Heeh. Boleh? Lola lele lola lela lole lola lele lola. Kuwi lukaku ya. Oh iya. Oh alah, dangdut lawas. Belum kering. Iya. Belum kering lukanya Hati nganuku. Oh. Lah piye apa bar dijahit? Luka bekas kau masuki dulu. Waduh. Vita. Maksudnya ki nganui lho, pikirannya aja ngeres lho. Pas anu atiku tak leboni kae lara rasane rung pulih. Rasane ki urung pulih. Jebolan banteng kono segoro ya sekono kuwi. Apa Pinggete Ijik ngati bekas. pinggete kuwi aja Alah, angel ya. lambe ro atimu ra padha. Atimu ning ndi to? Ngene. Lek Mimin aman ora blorot to? Ora. Ora. Mbah Imin dino iki gemboh iki. Lah wong joget iso blorot iki lho. Aman. Lagune Kang. Lah kok iso lho bokong iso tekan dindi. Kan badanku kurus to, Mbak. Dadi ukurane bokongnya ora sesuai to. Kok bokong kok tekan kentol ngene tak. Ya aku lho. Piye to kuwi? Lukaku versi cokek. Oh, cokek. Cokek mania. Cindil larasnya Indonesia. Oh lah. Cindil laras. Kok Nak Gapero kan urung tahu jenenge gitu unik Gapero. bener cindil laras. Ana ta? Yo. Cindil tikus sih. Cindil. Oh cindil toh? Ora nggo L. Mbak Apri Mimin jek kelingan Kawula Sehat grup Kawula Sehat grup Taman Sari. Iya. Lah ki duplikate saka kene. Oh alah. Kirio pamungkas ke. Ternyata adopsi mengadopsi. Kayak di Kulana kok wis kaya sedulur ya Anda iki.
Heeh, ya kaya ngopo yo? Mangga-mangga ya. Lukaku tublak tumpak. Ya, mangga-mangga. Lukaku. Lagune terluka. Nggih. Monggo kateran juga dahar. Cus. Yo. Cus di anu.
sembah nuwun Mbak Vita. Injih. Mbak Apri, Mbak Mimin. Wekdalipun sampun yah enten. Nggih. Nah, donga dinonga konjuk dumateng warga Agung ing Desa Kuwu mriki kados menapa panjenengan sakloron atur dedonga. Matur nuwun kagem warga Kuwu. Lan ugi Bapak Suhadi. Pak Suhadi, Bapak Lurah. Nggih. Mugi-mugi warga mriki pinaringan sehat dayanipun. Selamat dayanipun. Saking memolo lan pembangunan semakin lancar, masyarakat pun pados rezeki pangpojo paringi lancar berkah lumintu. Amin. Pokoke selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Lan selamat sing nonton tanggapan. Matur sembah nuwun Mbak April lan Mbak Mimin. Sugeng kondur dugi Klaten selamat mboten wonten alangan setunggal menapa. Sampai berjumpa lagi di lain waktu yang tentunya lebih meriah lagi. Nggih Mbak Min. Mbak nggih. Matur sembah nuwun. Ya ditutuke lakone kaya ngopo? Ayo. Thank you.